Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sholli ala sayyidina Muhammad ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. ثم إلى حضرة المرء العليم نعم Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ala jamil anbiya rasulun jami'a Allah ta'ala nama kana min syarril adil amr wa radul sunnah sallallahu alaihi wasallam al mudabbaran al jami' wa syami'an al jami' syana asadina wa malik jami' alaikum wa ala durus jami' asadina wa durus Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Wahdhar min daqaiqir riya. Niki ngaji terakhir badalan. Lah insyaallah tanggal 8 Kiai Haji Khatib rawuh ngoten nggih. Mugi-mugi lancar, sehat, selamat, mabrur. Mugi kata oleh-oleh nggih damel kita sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdhar min daqaiqir riya. Wahdhar lan rumeksa sapa sira min daqaiqir riya'i saking lembut-lembute riya. Khaufan krana wedi min diyail ujuri saking ilangi pira-pira ganjaran. Wa dzulmatil qalbi lan petenge ati. Wasiat selanjutnya dari Syekh Abu Ishaq Ibrahim Al-Madbuli yaitu jagalah diri kalian dari apa ya, riak sing alus, riak sing lembut, riak sing gak kaya riak ngoten. Riak niku lak pamer. Cuma iki pamere pro ngono nggih. Jadi saking prone niku gak pati iso diarani riak ngoten. Pembahasan niki ingkang langkung kathah niku ten kitab Syekh Izzuddin bin Abdus Salam niku, Syekh Izzuddin bin Abdus Salam niku napa Maqasidur Riayah. Nyarai kitab Abu Haris Al-Muhasibi niku. Dawa niku napa panjang lebar membahas tentang ngeten-ngeten niki. Terus jagalah diri kalian dari riya yang lembut, khaufan min diyail ujur, karena takut atau karena menjaga dari tersia-sianya pahala dan gelapnya hati. Keranten nopo riak sing alus niki gak pati ketok ati iku riak, sehingga banyak orang yang kemudian tidak mampu mengkategorisasi itu sebagai riak. Ketika kita tidak bisa mengkategorisasi atau tidak bisa menganggap niku sebagai riak, kita mboten menganggap itu sebagai riak, walhasil awak dhewe lengah. Ketika lengah maka akan banyak sekali pahala nopo
amal-amal awak dhewe niku sing kasio-sio sing sekiranya niku mboten apa nggih, ya oleh pegel tok, oleh ganjaran, oleh pegel tok. Sing paling susah wadul matil kolbi, wis gak oleh ganjaran, atine tambah peteng. Nah ini yang paling medeni kan ngoten. Jadi ada ekspresi pinggirku cahum cung senen ya. Ada barang sing tampilane amal nggih, amal. Bahasa ngoten mungkin lebih bisa difahami. Amal sing koyok-koyok bentuke niku amal akhirat. Ngoten nggih. Tetapi krana awak dhewe salah ndekek ati, krana awak dhewe iki salah ndekek niat, ngoten. Sehingga kemudian ini tergolong sebagai riya. Ketika ini tergolong sebagai riya, maka pahala niku nggih ilang. Ngoten. Wis awak dhewe gak oleh ganjaran, malah nambahi ati dadi peteng. Jadi ana ibadah malah napa nggarai petenge ati nggih model-model ngeten niki. Wa min daqaiqir riya niki penjelasannya si Abdul Wahab Asy'arani. Wa min daqaiqir riya istighlaul ibadah. Wa min daqaiqir riya lan iku setengah saking lembut-lembute riya istighlaul ibadah utawi milang manis ing ibadah. Makanya kalau arani medeni niku ini, ketika kemudian kita beribadah dan kita merasakan manisnya ibadah, aku sembahyang kok enak ya. Wis poso iku wis ane, wadifahku. Poso iku istiqomahku. Aku atik poso iku rasane. Ngoten-ngoten niku, ngoten-ngoten niku. Niku salah setunggale dako iki riya, riya sing walus, riya sing walus. Ketika iki kategori riya, ngene niku. Dhia'il ujur wadul matil kolbi. Isok ganjarane ilang, atine tambah peteng. Nah, repotnya kan nggak Pak? Kita nengerine angel, walhasil dadine gini wow, awak dhewe gak nganggep riya. Padahal sejatine gini wow, ini masuk kategori riya. Qala sapa sahibul wasiyah, sumun qatilun muhbitunil amal. Sumun utawi dako iku riya iku qatilun, sumun utawi dako iku riya iku racun, qatilun kang mateni, muhbitun kang lebur lil amali maring amal. Jadi riya sing alus niki napa nggih? Sumun koyo racun ngoten. Koyoke gak berbahaya, koyoke gak ana apa-apa. Kaya racune napa Munir niku ya arsenik ta. Sapa biyen Jessica ta sapa biyen niku? Si arsenik racun gak kaya racun. Ngoten. Moro-moro mateni ngono ae. Moro-moro ngilangno ganjarane amal. Jadi moro-moro hilang. Niku level dako iki riya niku. Moro-moro entek. Walau la syuhudud du'afai, lamun ora ana utawi oleh ningali pira-pira wong kang apes, wong kang lemah, takzima makomihim ing agunge makome du'afa indanasi ana sandinge menungso. Bisa hari layali kelawan melek ing dalam pira-pira wengi al-kamilati kang sampurna, mastato umangka ora bakal kuwasa sapa du'afa sahara lailatin ing dalem melek wayah wengi kamilatin kang sampurna, fadlan apa maneh andawa misahari saking melek selawase, ngoten, saking langgenge melek. Si Abdul Wahab dawuh, kalau seandainya orang-orang yang teraniaya, orang-orang yang lemah itu tidak mengetahui, tidak syuhud niku wis nyekseni ngoten nggih, kaya ketok moto bahwa betapa tingginya derajat mereka, betapa agungnya derajat mereka di hadapan manusia lainnya dengan amaliyah mereka bisa hari lail lah dengan melek ing dalem wayah wengi, dadi dalu melek ibadah nggih, boten main wow, dalu melek ibadah ngoten niku. Kalau seandainya mereka tidak tahu keagungan mereka dalam melakukan hal-hal seperti ini, mastata'u, maka niscaya tidak akan ada kemampuan bagi mereka untuk hanya bangun dalam satu malam.
apa meneh melek sak terus ngoten. Dados keranten awak dhewe karena kita tahu ibadah niku kan biasa kan ngoten, motivasine menungso kan ngoten. Karena kita tahu napa nggih fadilahe wiritan niki, fadilahe melek dalu, fadilahe poso, kemudian awak dhewe gelem nglakoni kan ngoten. Ketika awak dhewe kemudian ngerti fadilahe betapa kemudian kita agung, katakanlah ngoten nggih, dalam perspektif Allah, dalam pandangan Allah, maka pada titik itu kita kemudian mau melakukan hal-hal seperti itu kan ngoten. Karena napa melek dalu niku abot, melek dalu niku barang sing cara awak dhewe iku napa nggih ya gak lumrah lah, gak lumrah kecuali wong long nggih, kecuali wong long. Gak lumrahe wong niku melek dalu ibadah. Ngoten. Gak lumrahe wong niku melek dalu ibadah. Ketika kemudian kita niku paling tidak di fase-fase awal dimotivasi bahwa melek dalu niku fadilah ngeten. Awak dhewe kemudian meksa awake dhewe untuk kemudian melakukan melek dalu. Dorongane kan ngoten. Walhasil suwe-suwe awak dhewe sok kuat kan ngoten. Suwe kebiasaan. Suwe-suwe wis dadi wadifah awak dhewe ate gak melek dalu, ate gak tangi dalu, kemudian salat paling gak 2 rakaat itu gak enak. Kalau eling abah niku ketika ke rumah sakit niku istiqomah sami, tanda kutip ya, sami. Abah niku nate teng griya niku jam 2:30 mesti wungu, mesti tangi, kemudian adus, mantun adus salat dalu. Utawi ate mboten ate dereng isaan nggih salat isya. Dan itu sampai ke rumah sakit ketika kula nenggok kali Mas Jazuli kali Pak Lek niku nggih sami nate dalu wungu salat. Kita kan gak tangi ngoyo mari ngoyo mari, meskipun dalam beberapa kitab ya ono fadilah ngono. Iso dianu lah, iso diganti ya maca wiritan maca kulhu ta apa mboten bahas sing enteng-enteng niku, bahas sing anu niku, bahas sing napa istiqomah. Jadi cara awak dhewe niku laula sududu afa ta'dhima maqamihim, cara wong-wong sing dhaif iku kemudian gak ngerti betapa agung napa derajat mereka ketika melakukan bangun di waktu malam, mastata'u, maka niscaya mereka tidak akan mampu bangun walau hanya 1 malam, apalagi sak terusé. Waqat ajmalan teman-teman sepakat sapa al-arifuna pira-pira wong kang ahli makrifat alla anna min alamatir riya'i ing atase sakenane iku setengah saking tanda-tanda riya istihlaul ibadati utawi milang manis ing ibadah. Nah, ini menarik. Ulama ahli makrifat telah bersepakat bahwa tanda-tandanya riya itu adalah ketika kita merasakan manis, merasakan enak, merasakan kenyamanan dalam beribadah. Kan medeni kan. Jadi ngerasa wah enak ya ibadah ya. Aku kok enak te poso iku seneng aku. Iku min alamatir riya. Nah niki satu medeni kan ngene-ngene. Apa kok niku dikategorikno napa min alamatir riya? Argumentasi ini benar. Li'anna nafsa krana sak tenane awa-awaan iku latas talidu ora bakal milang enak apa nafas. Ngoten nggih. Al ibadah ta ing ibadah illa in wafaqat angin lamun metu apa ibadah hawa ing hawae nafas. Ngoten. Karena nafas diri ini itu tidak akan pernah merasakan nikmatnya ibadah kecuali ketika ibadah tersebut itu inline, selaras dengan nafsunya. Ini benar. Jadi ibadah itu mesti abot. Ate gak abot awak dhewe kudu curiga. Ngoten. Awak niku kudu curiga. Kemungkinan terbesar napa? Wafaqat hawa. Bahwa ibadah itu mencocoki dengan nafsune awake dhewe. Niku sebenarnya medeni kan ngoten. Aku tak jamaah. Pertama awal-awal abot. Mari ngono wis didelok wong, wah kolong miftah ali jamaah kok. Suwe-suwe rasane kok enak ya.
tak budal masjid terus. Jadi nopo ya, jadi ketika kemudian kita merasakan kenyamanan dalam beribadah, niku coro tiang-tiang ahli makrifat, sekali lagi nih, merasakan kenyamanan dalam beribadah, ngaten ya, niku mboten mungkin kecuali in wafaqat hawa, mboten mungkin kecuali ketika ibadah tersebut memang selaras dengan nafsune awake dhewe. Niki anu ya, kesepakatan ulama ahli marifat ya. Walau annaha lamun sak tenane nopo ibadah iku kholasot selamat apa ibadah minal hawa saking hawa, saking nafsu cara awake dhewe. Lafakula mongko yektine abot apa ibadah alaiya ing atase nafas. Karena kalau seandainya ibadah itu kholas, tersucikan dari nafsu, maka niscaya lafakula pasti ibadah itu krasa abot. Nah ini lho. Jadi menjadi nopo ya, menjadi sesuatu yang alamiah ketika ibadah itu sama dengan sesuatu yang berat, sama dengan beban. Ngoten. Ketika ibadah tidak lagi terasa sebagai beban, kita harus ekstra hati-hati. Engko ndang-ndang iku masuk kategori dako ikir riya. Yo muga-muga gak, kan ngoten. Muga-muga gak. Tetapi nang kene istikhlak niku ngeten, ngeroso ae lho. Ngeroso iku sing bermasalah. Ngeroso iku sing bermasalah. Makanya ten misor dijelasaken sing nopo, sing mestine ngoten. Tapi ngeroso enak niku masalah. Ngeroso enak ten kitab niki langsung kategori dako ikir riya. Dako ikir riya konsekuensinya dia il ujur, ilangi ganjaran, wadul matil kolbi. Contoh wa min halan niku setengah saking alamatur riya al amal utawi amal lillahi krana Allah taala wali syai'in lan krana suci-wici akhara kang meneh. Pun bahasan ibadah mandek. Sekarang bahasan lintune. Salah satu tanda riya adalah ketika kita melakukan sesuatu motivasinya karena Allah dan selain Allah. Nah, ikan sing biasanya awak nglakoni kan ngoten. Jadi awak nglakoni apa-apa niku mesti motivasinya niku istilahnya bersayap cara arek-arek niku. Jadi bukan hanya satu, tapi nggih lillahi taala nggih li ghairillahi taala. Qala da'u sapa sayyidi Gusti ingsun Abdul Qadir Ad-Dastuti rahimahullah taala. Alaika ing dawa alaika ilahiri. Alaika nutepono sapa sira bi ikhlasil qasdi kelawan murnine sejo. Lillahi ta'ala krana Allah taala wala tatahawan lan aja ngegampang sapa sira fi dzalika ing dalem mengkono khulusil qasdi. Wa tardo lan ridho sapa sira bitalbisi nafsika kelawan pemblaure awakira. Alaika ing atasi sira. Fatahluka mongko sebabe kerusakan sapa sira. Syekh Abdul Qadir Ad-Dastuti dawuh, jogoon awakmu, hati-hati yo. Utawa mboyo apa carane? Ikhlasi qasdi lillah, ngoten nggih. Jadi motivasi setiap amal kita itu hanya lillah, ngoten nggih. Hanya karena Allah. Dan berhati-hatilah dan jagalah diri kita, wala tatahawan, dan jangan gampangno, ngoten nggih. Ojo gampangno halas. Apa lah masuk pengen gak ngerti aja aku ngene iki lillah. Jadi penting untuk kita itu benar-benar nopo njogo bahwa yang kita lakukan itu lillah tok. Ngoten. Kula nerangno kitab tok ya, kula mek macakno nggih, macakno kan nerangno lah, macakno kula. Ojo ditabrakno karo awake dhewe sing maca foto wae. Iya foto wae, Pak. Kita sama. Kita sama. Nanti gak lebih parah mana? Dados nopo? Nggak jelas lebih parah mana. Dados nopo? Ketika melakukan sesuatu apapun pastikan ikhlasil qasdi lillah. Tujuannya hanya lillah. Murni hanya lillah. Wala tatahawan ala dzalik. Dan ojo gampang-gampang, ojo gampang no barang itu. Ojo gampang no niat krono lillah tok. Nah, gampang niat ae lho kok
dianu. Niat iku kan gak mesti kudu usolli. Kula niki tau ten UIN nih. Niatnya sholat. Saya Muhammadiyah, Pak. Saya nggak pakai niat. Iki ngejak perang ormas. Terus nopo ya? Krono nopo? Krono niat, krono ibadah niku kunjere. Apa kunjere ya? Pondasinya itu adalah niat. Ketika kemudian niat kita itu bukan karena Allah, maka gini wow, khawatir niku masuk kategori riya. Ate wis riya, ya selesai. Mungkin wonten pembahasannya apakah riya murni atau riya murni maksudnya ket awal lanjut niate pamer, nopo riya di tengah jalan. Tengah jalan. Watardo bitalbisi nafsik, dan jangan sampai kemudian kita ridho dengan nopo bias-bias diri, ngoten nggih. Bias-bias diri niku ngeten. Krana menungso niku mesti ketika melakukan sesuatu niku kan mesti nopo nggih? Motivasi ini kan kadang tumpuk dari situ. Saking kemudian banyaknya motivasi itu sehingga kebanyakan kita tidak terlalu sadar. Kita ini melakukan ini karena apa? Contoh, lapor rebu-rebu. Jenengan sedoyo sing sepuh-sepuh nih kan ono Pak D, ono Caca IP, ono dan seterusnya kan lapor rebu-rebu nang cahum kan bener. Terus ono ngaji. Ada sing ngaji kiai katib maklum, Pak. Sing ngaji ponakane, Pak. Luwih ruwet mana? Lah, lapo kok nduk ngene? Motivasi nih cara timbang nganggur. Ayo ruwet kan. Timbang nganggur. Mumpung ono konco. Ono kopi gratis. Nah, sak jajane. Lah. Lah lek gak ngaji terus aku kate lapo. Akhirnya dadi motivasi tiang niku kan kuwatah ngoten nggih. Banyak hal yang mengarahkan kita untuk berbuat sesuatu. Lah, kita kadang karena kita terlalu abai dengan hal tersebut sehingga kita tidak terlalu mikir. Sik janjane aku nglakoni iki jane perkara apa? Karena apa? Ngoten. Lah, ketika bias-bias ini tidak kemudian kita selesaikan, ngoten nggih, maka pada satu titik bias-bias ini malah akan mengacaukan kita. Itu saya kan. Lah, ketika temanya ibadah yang tuntutannya adalah lillah, maka bias-bias ini fatah luka menjadi sebab kehancuran awake dewi. Ya kan niku. Ketika awak dewi koyok ngelakoni amal ibadah ternyata masuk kategori riya. Wis oleh pegel tok. Oleh pegel tok. Si Abdul Qadir dawuh, niki contoh nih. Kayakuna kaya yen to ana apa alba itu barang kang narik laka maring sira fi fi'lil ibadati ing dalem nglakoni ibadah iku amro ini perkara lur. Fanin nyatane barang kang rusak wa bakin lan nyatane barang kang tetep. Jadi seolah-olah ketika kalian melakukan ibadah, ketika kita melakukan ibadah, itu yang memotivasi kita itu ada dua kategori. Satu yang fun dan bak. Satu yang nopo urusane iku dunya, satu yang urusane akhirat. Wa hadza min as'abi turukir riya alal mubtadiin. Wa hadza utawi ikilah kaunul ba'its laka fi fil ibadah ila akhirih iku min as'abi turukir riya angel-angele pira-pira dalane riya alal mubtadiina ing atase pira-pira wong kang ngawiti. Ngoten. Lah, tema ini ngoten ya. Jadi ketika kita melakukan sesuatu, ketika kita melakukan ibadah, niku motivasi ini terkategorikan menjadi dua. Satu motivasi dunya, dua motivasi akhirat. Iki bareng. Ngoten. Lah, bedakno niki, janjane aku nglakoni ibadah karena apa sih? Karena dunya apa karena akhirat? Ini masuk kategori, dikategorikan sebagai Syekh Abdul Qadir Ad-Dastuti sebagai as'abu turukir riya alal mubtadiin. Angel-angele barang sing urusane riya gawe wong-wong sing mubtadi. Wong-wong sing levele beginner cara. Levele pemula. Wangel bedakno. Li anna krana satenane kaunul ba'its iku yusabbihu.
muskilake apa kaun alaihim ing atase mubtadiin wa yasuru lan angir alaihim ing atase mubtadiin apa al ikhlasu ikhlas minhu saking kaunul ba'ith. Dan hal ini sesuatu yang yo angel bedakno iku angel krana mirip dan susah untuk bagi mubtadiin nggih, bagi pemula al ikhlas minhu, untuk terlepas dari atau terjernihkan dari hal ini. Bihilafir riya al mujarrad, beda ate bihilafir riya berbedani kelawan riya al mujarradi kang den sepekake. Beda ate riya tok. Ngoten nggih. Pamer tok niku kan gampang. Ngoten nggih. Aku duwe jam apik, pamer. Maca riya, ngoten. Katakanlah ngoten. Gampang. Iku berarti masuk kategori riya. Tetapi ate sing riya sing alus-alus niki atau napa nggih? Ibadah yang motivasinya niku kemudian ada motivasi dunia dan akhirate, iki awak dhewe ku angel bedakno. Ngoten. Ate dunya tok ono enak. Ate niate pamer tok ono enak. Wis masuk riya. Mari. Niate anjen pamer. Awak dhewe kan enggak. Kita kan kecenderungannya adalah menarik masalah, menarik urusan niat niki sampai level sing abu-abu. Sampai level sing ojo sampai iki diarani riya, katakanlah ngono. Awalnya kan gak seneng barang haram. Ya apa carane dadekno subhat lah paling enggak. Fa inna mongko sak tenane riya iku riya tok ya, riya al mujarrad. Fa inna mongko sak tenane riya al mujarrad iku yufhamu bisa den faham apa riya al mujarrad bi adna ta'ammulin kelawan luwe asore angen-angen. Ate riya tok, gak usah mikir dawa. Kan ngoten. Ate niate pamer tok niku gak usah mikir dawa. Tapi ate wis dako iki riya, wangel. Qala dawu sapa Sayyid Abdul Qadir, walau holaba. Nah niki ketika perincian ketika niat dunya ambek niat akhirat niku bareng dalam satu amaliyah ibadah. Walau holaba lamun ngelinde apa albagi akhirat alal fani ngatasi dunya. Bahwa mengko utawi amal iku riyaun riya. Niki sing level dukur ya. Kalau seandainya ada sebuah ibadah yang motivasinya itu lebih banyak didominasi motivasi akhirat daripada motivasi dunia, maka itu masuk kategori riya. Nonton. Apa lagi mana? Ketika ono ibadah sing awak dhewe nglakonine iku karena yang lebih dominan ya. Yang lebih dominan adalah motivasi akhirat daripada dunia, maka itu masuk kategori riya. Ini level gak karuan ya. Wa qaulu ba'dhim utawi dawuh sebagian ulama, idza hulaba ila akhiri, idza hulaba rikala ngelendi apa al ba'id, maka itu berarti dianggap sebagai amal akhirat. Karena itu lebih gampang nih. Innama huwa min haqqil awamil. Lah, sing gampang kok ngene iki. Jadi tapi sekali lagi ngeten nggih. Ya napa iki? Karena ini sesuatu yang abstrak, ngoten nggih, abstrak. Jadi ndak logika banyak sedikit itu ndak terlalu apa nggih, ndak terlalu tergambarkan dengan baik, ngoten. Kula baleni malih, ketika amal sing ideal niku, ketika amal niku sing paling akeh, sing paling dominan niku niat krana akhirat daripada niat krana dunya, maka niku masuk kategori riya. Sing pendapat sing sedo enteng, ketika kemudian niat itu didominasi, ibadah itu didominasi niat akhirat, maka itu dianggap sebagai amal akhirat. Nah, ngoten. Jadi sing dunyane, sing niat krana dunya iku dilangi. Innama huwa angin pestine napa qaulu ba'dhim sing enteng niku. Iku fi haqqil awamili ing dalam hakke pira-pira amil, pira-pira wong kang ngamal, alladzi la yaqdiruna kang ora kuwasa sapa awamil ala sulukit tariqi ing atase ngambah toreko. Sing pendapat enteng iku mang, pendapat yang mengarahkan pada mana yang lebih dominan, niat karena akhirat apa niat karena dunia, ngoten nggih. Jadi pendapat ini itu pendapat bagi orang-orang yang tidak sempat masuk pada toreko, yang tidak sempat mujahadah di bawah bimbingan
guru. Ngoten. Dalek wong sing sempat mlebu thariqah, wong sing sempat mujahadah nang nisore bimbingane guru, amaman anapun utawi wong yakdiru kang kuwasa sapa man ala sulukit thariqi ing atase dalane ngambah utawa ing atase ngambah dalan minal ulama il amilina saking pira-pira ulama kang ahli ngamal kabeh fala yusamahu mongko ora den murahake apa bimithli dzalika kelawan padane mengkono qauli ba'di. Tapi ate wong sing tahu melok mlebu thariqah, wong sing kemudian tahu di bawah bimbingan guru, ngoten nggih, maka hal-hal semacam itu tidak lagi napa nggih, tidak lagi mereka kemudian mendapatkan kemudahan seperti wong-wong sing gak tahu melok thariqah. Ngene kadang lu enak gak tahu melok thariqah. Fala yusamah bimithli dzalik. Jadi sekali lagi ada makomat, ngoten nggih. Wonten napa ya? Ada leveling memang. Cara bahasa anu stratifikasi ngoten nggih. Jadi ada hal yang berbeda, hukum yang berbeda, ada implikasi yang berbeda bagi setiap orang, ngoten. Sesuai dengan kadare wonge dhewe-dhewe. Wa mithalul fani wal baqi. Saniki sing 50-50. Wa mithalul fani wal baqi. Wa mithalul fani utawi contone dunya. Motivasi krana dunya nggih, amal krana dunya. Wal baqi lan akhirat bareng iku ayakuna yen ta ana laka maring sira inda amirin ing ana sandingi amir utawa raja au muadzamin utawa wong kang den agungake apa hajatun hajat. Wadhalika niki contoh nggih. Jadi contoh antara kepentingan dunia sampai kepentingan akhirat niku 50-50 atau hampir-hampir gak pati iso dijelasno sing luwih dominan sing ndi. Jadi ketika kemudian kita berada dekat dengan raja, penguasa atau orang-orang yang awak dhewe duwe hajat nang kono. Awak dhewe duwe hajat nang wong iku. Wadzalikal amir niki nggih simulasi ini. Wadzalikal amir utawi mengkono amir ratu awil muadzam utawa wong kang den gungke iku yusolli salat al jum'ata ing Jumat au ghairaha utawa liyane Jumat fi shafil awali ing dalam shaf awal au fi makanin utawa ing dalam panggonan ma'rufin kang kinawruhan bi kelawan amir dzalikal amir awil muadzam. Wes awak dhewe mlebu nang masjid. Contoh, nang masjid ngelom iki moro-moro ana Gus Muhdhor, bupati kita tercinta. Kae. Ada apa? Ana ya ana penguasa lah, sapa lah, ana Pak Jokowi katakanlah ngono. Ana Pak Jokowi. Lo salat soft ngarep dhewe. Pada posisi kita ini butuh untuk nyidek, entah dalam satu atau dua hal, kita butuh untuk nyidek. Walhasil awak dhewe salat melok soft pertama. Ana ya. Sholat Jumat soft pertama bareng ngambil penguasa au muadzam hajat utawa wong sing awak dhewe butuh. Yes. Ya gak ngono ya. Wes, fatastahidu nuli nemen-nemeni sapa sira di sholati ing dalam sholat ila janibi maring sisihe amir utawa muadzam iku mang. Litu hasila drapun ngasilake sapa sira muradaka ing karep sira minhu saking amir au muadzam. Lalit lu atia ora krono nekaake utawa nglakoni al faridhata ing farduan fi dzalikal makan ing dalem mengkono panggonan alatil kasifati ing atase mengkono sifat. Kita kemudian ngambil posisi soft pertama jejere amir iku mang, penguasa iku mang. Tujuannya apa? Cek hajate awak dhewe tercapai. Kan ngoten. Bukan karena sholat Jumat bentuk ibadah, bukan karena oh aku tak sholat Jumat untuk soft ngarep dewe krono iku ya krono oleh unta lah ngoten nggih, krono oleh unta krono syariat iku ngono. Sing paling apik iku teko dhisik lungguh nang ngarep soft pertama ngoten. Jadi motivasine awak dhewe duduk motivasi napa akhirat, tapi motivasine ngene iku wae. Tapi posisi kan bareng nih ya. Maksudnya ngeten.
dalam satu kesempatan antara tujuan dunia ambil tujuan akhirat niku bareng kan ngoten. Salate dina Jumat tekone paling awal lunggune sof pertama. Di sisi lain awak dhewe duwe karep sehingga kudu teko dhisik, krana ate gak teko dhisik engko gak awak dhewe gak iso jejer ambek penguasa iku. Nah niku lho, niki bareng nih. Niki bareng. Niki barang sing awak niku kudu hati-hati. Awak niku kudu hati-hati. Jadi kita harus benar-benar berhati-hati ketika bentuknya adalah ibadah. Soalnya ini wow, atik kemudian awak dhewe nglakoni iki duduk krana lillah, sak repotan. Wa minal maklum lan iku saking barang kang maklum annal ba'itsa utawi sak tenane kang nari ala dalikal amali ing atase mengkono amal huwa dzakal qasdu yaiku mengkono sejo al awalu kang kawitan la qasdu itqani umuri sholati dudu nyengaja napa ngukuhake pira-pira perkarane salat. Telah maklum kan awak dhewe krana duwe kepentingan sehingga macak Jumatan teko ndisi ate gak ono kepentingan gak mungkin awak dhewe Jumatan nduk ngelom teko ndisi kan ngoten. Awak ini kan malah madhabe cahum gak iyalah Allah no amir ya Allah. Waqat ajmaulan teman-teman sepakat sapa kaum Allah anna tauhidal qasdi ing atase sak tenene nyuwijake qasdu nyengaja iku wajib liyajalu drapun dadekake sapa kaum lahu ing mengkono murid hamman ing sejo wahidan kang siji muta'alliqon kang persambungan biwahidin kelawan barang suwiji layasumu durung ngambu min tauhidil haqqi ta'ala saking nyuwejake Allah kang hak raihatan ing gondo. Jadi ngene. Kaum as-sufiyah ngaten nggih. Guru-guru sufi itu salah satu hal yang diajarkan oleh beliau-beliau adalah penting untuk satu amal itu satu niat. Ngoten. Nglatih ngoten. Sak amal sak niat. Awakmu nglakoni iki krana iki. Ngoten nggih. Krana napa? Ate gak dilatih kaya ngene iki. Ate gak dilatih kaya ngene iki. Iki sodo angel ngoten lho. Memetakan apa sebenarnya motivasi kita melakukan sesuatu. Ngoten lho. Makanya penting niat. Karena niat ya inamal a'malu binniat. Cara nang konsep napa madzhab Syafi'i, sahih amal iku masuk kategori sahih amal iku perkara niat. Ate niate gak tepak ya amal gak sah. Ngono to. Jadi ulama-ulama sufiya niku ya apa carane sak amal sak niat. Ngoten. Awakmu nglakoni iki krana iki. Duduk krana siji loro telu. Jadi gak ana istilah sambil menyelam minum air, mana ya? Sekali dayung 20 terlampaui. Gak ana ngoten-ngoten niku. Soalnya apa ini wow, dalam perkembangannya kita akan susah untuk membaca bahkan diri kita sendiri itu susah. Ngoten lho. Janjane aku nglakoni perkara apa sih? Engko pertanyaan paling angel ngeten, ya gampang-gampang susah. Sik. Awakmu jane karepe apa? Nah iku repot. Orang muring ambek wong ngoten nggih. Oh, semua ngomel gak karu-karuan. Sik tak lah karepmu jane apa? Terkadang kan kita marah itu karena kita ingin marah kan ngoten. Gak ono urusane ambek masalah, gak ada urusannya ambil apapun lah wis kan ono ngoten murang-muring ngoten kan konten. Jadi krana awak dhewe murang-muring ambek bojone ta ya apa ngono moro-moro ketok arek sepeda motoran ditumpaki nang ngelom sekoneni wae. Ente murang-muring krana masalah rumah tangga apa ente murang-muring krana arek sepedaan dibarengno ae. Nah ini kok repotnya ngoten wa minha tapi niki levelnya sodo adong ya antara tauhidil hak ambek tauhid niku wau. Jadi amal siji niat siji niki wonten malih sing engko dawa ukur malih niku adalah tauhidil hak lillah. Tauhidil haqqi ta'ala. Ngoten. Ketika kita melakukan apapun di dunia ini
bahkan sampai level ambekane awake dhewe niku iku sing dirasakno pangeran. Ngoten. Iku latihan puncake to mriki. Ngoten. Jadi sampai napa nggih? Ya sing ketok pangeran. Ngoten, sing ketok pangeran. Apapun yang kita lakukan, apapun peran kita di dunia ini, itu semua karena Allah. Apapun yang terjadi di diri kita ini, itu karena Allah. Kesadaran itu terpatri terus, terjaga terus, istimror dalam setiap tarikan nafas awake dhewe. Iki gak pati sok nerangno aku, pokok ngoten, ketara ate durung tutuk kono. Wa min halan iku setengah saking riya al ibadatu. Nah niki tambah karu-karuan. Wa min halan iku setengah saking alamatir riya al ibadatu utawi ibadah bi qasdi taqarrubi kelawan sejo amri peparak min hadratillahi taala saking ngersane Allah taala. Salah siji riya sing walus iku adalah ketika awan dewi ibadah niat cek isok cidek nang pangeran. Tambah duduk awan dewi tambahnya. Jadi niat cidek nang pangeran iku masuk kategori dako ikir riya. Fa inna dzalika mengko sak tenane mengkono qasdi taqarrub iku kal amal kaya ngamal bi ujratin kelawan ongkos. Karena itu kemudian menjadi sesuatu yang cara istilah awan dewi transaksional. Aku tak ibadah iki cek isok cidek menge. Ngoten. Nanti dono senengane rokok mil, dono tak kei rokok mil cek aku isok cidek ambek dono. Prosesnya kan sama nih. Prosesnya sama. Bedane rupane situ rokok mil, situ rupa ibadah. Bedane sing situ dicideki adalah Allah, sing situ dicideki adalah dono. Sama itu. Sama itu. Jadi apa ya? Ya transaksional, ngoten lho. Transaksional. Logikanya sama. Kalah moto yang ini gitu tuh. Qalu dawu sapa kaum as-sufi wa hadhil illah ing dawu hadhil illah ilahi. Wa hadhil illah tu utawi kila penyakit iku ahfal ilali luwih samar-samare penyakit. Niat transaksional kaya ngoten niku penyakit. Tapi penyakit sing sawamar. Ahfal ilal. Warubama taroko terkadang munggah sapa sahibu wong kang duweni ibadah ila qaribin maring panggon pangkat kang parek min hadratillahi saking ngersane Allah taala. Fayuqalu mengko den ucapake lahu maring sahib irji ing pengucap irji bali sapa sira lasta ora ana sapa sira iku min ahliya saking ahline hadra. Innama ahlu ang pesine utawi ahline hadra iku man wong ya budu kang ibadah sapa man Allah taala ing Allah taala imtitsalan krana nurut li amri maring perintahe Allah wa wafaan lan nuhoni biwajibi haqqillahi kelawan wajibe hake Allah taala hale mahulur sapa Allah. Ngoten. Terus napa niki anu nggih contoh yang dikemukakan oleh Syekh Abdul Qadir. Terkadang seseorang itu karena satu dan lain hal, karena ibadah yang bentuknya tidak ideal seperti itu bisa sampai mendekat kepada Allah. Ngoten ya, Jawa alam. Jadi ibadah sing koyo ngoten niku wau, niku iso ngeterno awake niku sampai cidek nang pangeran. Ngoten, sampai cidek nang pangeran. Tetapi ketika wis nyidek nang pangeran, tiang niki bakal diusir kali pangeran. Ngali. Awakmu duduk nggone. Ngono. Awakmu duduk nggone. Karena sing mestine ngenggoni panggonmu saiki. Nah niki ya. Jadi pencapaian kita mestine ati urusan ibadah iku innama ahluha mayya'budu wa ta'ala imtitsala li amri. Jadi wong sing mestine cidek nang pangeran iku wong sing ibadah krana nuruti perintahe pangeran. Bukan karena kepentingan apapun. Bukan kepentingan takorup, bukan kepentingan oleh ganjaran, bukan kepentingan apapun. Jadi kita ibadah niku limtitsali awamirillah wa wafaan biwajibi haqi ta'ala, dan memenuhi hak-haknya Allah, memenuhi kewajiban hak-haknya Allah. Wis ngoten to. Jadi ibadah niku wis ngono to. Imtitsali awamirillah melok perintah Allah dan memenuhi haknya
Allah. Bukan karena saya ingin dekat kepada Allah, bukan karena saya ingin masuk surga, bukan karena pahala, bukan dan seterusnya. Ngoten. Wis loro niku tok. Loro niku tok. Gak oleh ana kepentingan. Pun. Wa min halan iku setengah saking dako iki riya idiaul maqamati utawi ngaku-ngaku duweni pangkat. Qabla bulughiha ing dalem sadurunge tumekane maqamat au ba'da bulughiha utawa ing dalem sakwise tumekane maqamat. Ngeklaim pencapaian. Nah, ngeklaim makom. Aku iki wis makome Mbak Ut. Wes. Ngoten. Aku Gusmi ambek aku iki sak level. Jadi klaim pencapaian ngoten nggih. Baik pencapaian itu telah memang ngoten nggih, kita telah mencapai hal tersebut atau kita itu belum mencapainya. Ngoten nggih. Ngene. Entah kita itu belum mencapainya atau kita sudah mencapainya, tapi kita belum diizinkan untuk memberitahukan kepada khalayak atas pencapaian tersebut. Ngoten. Jadi dua masalah niku. Siji ancen dorong tutup, nomor loro wis tutup tapi dorong diizini untuk ngomong. Nah ini kan sarepotan nih. Awak ini kan gak soto isok maca wong ngono wis gak karu-karuan. Soto isok maca nyabdo wong ngono wis wali awak iki, Pak. Gak ana sing kaya awak dhewe. Ya keblinger kok ngoten niku. Cuma anna dzalika mudda'i nuli sak tenane mengkono wong kang ngaku-ngaku iku yu aqabu den patrapi sapa mudda'i bihirmani ma kelawan kinalingane barang idda'ahu kang ngaku-ngaku sapa mudda'i ing ma falayana luhu mongko ora bakal merkoleh sapa mudda'i ing madda'ahu ba'da dzalika ing dalem sawise mengkono iddia abadan ing dalem selawase kama juriba kaya oleh wis den jajal kama kaya barang juriba kang wis den jajal apa mah. Walhasil orang-orang yang mengklaim pencapaian tersebut, baik dia memang belum mencapainya atau dia sudah mencapainya tapi belum diizinkan untuk memberitahukan kepada khalayak, maka dia akan terhalangi dari apa yang dia klaimkan, terhalangi dari apa yang dia beritakan. Ngoten. Wis gak iso gak bakal iso tutup kono. Nggih. Lah, sapa sing kemudian ngekei izin iki oleh? Nah, niku wonten otoritasé guru. Wonten istilahnya talaki ruhani. Wonten beberapa penjelasan niku wonten saking Nabi Khidir, wonten langsung saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intinya sosok-sosok yang kemudian napa nggih secara otoritas niku jelas. Wonten secara otoritas jelas. Ini kan wonten wayah ngeklaim ini kan ya perkara aku kepingin ngeklaim ngono to. Nah iki arep apa nih? Standarnya mboten pati ketinggal. Meskipun terus terang standar ini bukan standar dohir ya. Dari beberapa literatur yang bisa dibaca gini ku. Entah dari izin gurunya, entah dari Nabi Khidir, entah dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seterusnya. Wa min dalan iku setengah saking dako iki riya aman iki engko disawet kemarin mahabbatut tila'in nasi utawi demen oleh den tingali menungso alal ibadati ing atase ibadah wa ghairiha lan liyane ibadah. Salah satu riya yang alus yang lembut itu adalah kecintaan kita, kesukaan kita ketika dilihat oleh orang lain, baik dalam tema-tema ibadah atau yang lain. Nah ini saya kan pakai wong sing kepingin mangan di foto sembarang kali dilapor loh nang medsos mbono sing nonton buka ono SJBD tahu apa ya artinya Citayam Fashion Week tahu apa. Jadi di tren sekarang itu adalah semua orang punya akses yang sama untuk kemudian
menampilkan dirinya. Hampir-hampir gak ono bedane antara artis ambek gak artis, karena sama-sama menguasai, sama-sama memiliki akses teknologi yang sama, tergantung kreativitas masing-masing. Lah ini lah positif mas ini kan, karena karena ada kesenjangan itu semakin tipis katakanlah ngoten nggih. Pokok duwe kuota, awak dhewe kreatif, siapapun kemudian bisa mengisi ruang-ruang kosong di internet nih. Tetapi pertanyaannya kemudian dalam kaitannya dengan tema niki, pertanyaannya kemudian kita kemudian mengisi ruang-ruang kosong niku, ruang-ruang kosong di internet itu, niku motivasinya nopo? Cek didelok menungso ta? Cek didelok wong liya ta? Ngoten nggih. Apa niate dakwah? Wes. Ate dakwah ya memang harus dilihat menungso, tapi kan dakwah kan apa diksi-diksi agama, napa kata-kata istilah-istilah agama, ngoten nggih, istilah-istilah agama. Terus ketika awak dhewe ku seneng didelok menungso, baik dalam tema ibadah atau yang selainnya, itu masuk kategori dako ikir riya. Qala dawu sapa Asy-Syaikh Abdul Hasan As-Sadili rahimahullah taala, min adurri syai'in iku setengah saking luweh melaratine suci-wiji alal muridina ing atase pira-pira murid, al-iktsaru utawi ngekehake min a'mali sholihati, minal a'mali sholihati saking pira-pira amal soleh, la'allahu menawa murid iku yuhmadu bisa den puji sapa murid ala dalika ing atase mengkono-mengkono iktsar, idla yasdadu krana ora tambah sapa murid bikasrotiha kelawan akeh amal soleh, illa tordan angin den tolak wa maktan lan den pendoni. Si Abu Hasan As-Sadili tahu salah satu hal yang paling merugikan seorang murid adalah ketika dia memperbanyak amal soleh, la'allahu yuhmadu, agar dia dipuji atas perbuatan tersebut. Karena niscaya amal soleh yang dilakukan dengan motivasi agar dia dipuji, tidak akan ada yang bertambah dari amal soleh itu kecuali dia akan apa nih hilang mana, kecuali amal itu akan ditolak dan dibendoni, apa ya, dibenci sampai pangeran, dimarahi pangeran marahi, dibenci sampai pangeran marahi itu satu anu le aktif kan. Bayangin pangeran marahi kan so. Terus ngoten. Jadi tidak akan ada yang kita dapatkan ketika kita melakukan ibadah karena ingin dipuji kecuali hanya kebencian dari Allah, kecuali hanya penolakan dari Allah. Wa hadza utawi ikilah mahabbah iku yakhfah samar apa hadza ala kathirin ing atase wong akeh minal muridina saking pira-pira murid. Hal ini sesuatu sing samar. Jadi akeh murid sing enggak paham. Akeh murid ini maksudnya orang yang kemudian ingin ngelakoni agama iki dengan bener ngoten ya. Niki samar nih. Wa min huna la sang arahe mengkono ilang rojoku. Iddia aujabu majibake sapa kaum alal muridi ing atase murid al israra ing nyamarake bi amalihi kelawan amale murid hasba taqatihi kelawan sak kira-kirane kebangkate murid hatta yakwa sehingga kuat sapa murid wa yatamakkana lan kongang sapa murid. Karena kemudian nopo nggih, ini sesuatu yang samar. Jadi memperbanyak amal soleh karena ingin dipuji ini apa ya, sesuatu yang samar, sesuatu yang gak gampang wong iku langsung iso paham bahwa iki masuk kategori riya. Karena itulah kemudian banyak guru-guru sufi, guru-guru tarekat, mursyid-mursyid niku aujabu alal murid, mewajibkan setiap muridnya untuk menyamarkan setiap amal solehnya sampai dia level yatamakan, sampai dia level yakwa, sampai dia kuat dan memungkinkan untuk tidak terjerumus dalam posisi niku, dalam keadaan dimana dia ingin dipuji. Jadi simpenan sih, awak mau ngelakoni keapian simpenan, ojo cerita no. Simpenan. Soalnya ini wow,
awak dhewe durung karuan kuat untuk kemudian nompo efek ini kok. Pemene ketika dipuji ini kok enak kan ini. Wis tangkau pantek rek. Banteng tapi utangnya lemu wae. Repot ngene. Hati-hati ngelom kan ono tapi ini ngono. Jadi ngelom niku enake ngoten. Dadi ndase gak iso gede nemen-nemen. Soalnya gak suwe mesti pimpes maneh. Kok ngene. Wa qala lan dawuh sapa Abu Hasan, si Abu Hasan aidon halimane rubama yaf'alu terkadang agawe sapa al murid amron ing perkara yuhmadu kang den puji sapa murid alai ngatasi amr wala yaksidu tapi orang nyengojo sapa murid ing hamad fayadhunnu. Nah niki masalah fayadhunnu nuli nyono sapa murid annau ing temusune murid iku mukhlisun wong kang ikhlas. Ada kasus seperti ini, ono murid wonten tiyang ngelakoni amal niati gak dipuji, nonton ya, niati gak dipuji, wis niati ngelakoni amal soleh, tentu. Ternyata kemudian ketika pasca dia melakukan amal soleh, dia kemudian dipuji oleh orang lain. Nah, mari dipuji niku, aku lho ngelakoni gak perkara oleh pujian. Fayadunnu annahu mukhlis, berarti aku iki wong ikhlas. Nah, ini masalah. Ketika dia ngerasa bahwa dia iku ikhlas, maka pada titik itulah dia masuk kategori dako ikir riya. Jadi riya niku mboten mesti wonten objeke, maksudnya wonten objeke niku ngeten. Sing dipameri jelas ngoten. Ngoten. Tapi ketika dia ngerasa paling tidak nang ujub lah ya. Kerasa, wes awak dewi ikhlas ternyata. Maka pada titik itu dia masuk kategori dako ikir riya. Nah niku fayadunnu ngrasa niku masalah. Wal halu tawi tingkah kang bener iku annau satenane murid iku murain wong kang riya. Gak ikhlas awakmu iki murain wong sing riya. Wadhalika utahe mengkono fi'al iku kaya rudda kaya yen to nolak sapa murid masalan umpamane ma ing barang yukti kang maringi ing ma lalu maring murid sapa annasu menungso ta'affufan krana amre rumeksa fayahmaduhu nuli muji ing murid sapa annasu menungso ala dzalika ing atase mengkono mazkur fayasho nuli nenglengake sapa murid ilamat khihim ing atase pemujine nas fayarji'u mengko bali apa amalu amale murid ila riyai maring riya walau lam yaksid senajan ora nyengojo sapa murid dzalika ing mengkono hamad awalan ing dalem kawitane. Kasus malih ana wong nglakoni amal soleh ngoten nggih wadhalika ayyaruddu masalan mayuti lau annas ta'affufan. Dadi ngene ana wong nglakoni keapian wis mari ngono dikeki ambek wong katakanlah nemokno dompet ngoten nggih nemokno dompet wis dompete dibalekno ketika mari nemokno dompet dibalekno nang wonge kepingin ngekeki iki lho Mas matur suwun tondo matur suwun katakanlah ngoten. Mari ngono maca nolak. Alasane ta'affufan. Nah iki ta'affufan. Wedi njogo awake dhewe ojo sampai ngelakoni iki krana liyane Allah. Wis, maca ta'affufan. Gak ditampa. Dikeki duwe gak ditampa. Ngoten lho. Fayahmaduhu. Wong sing kemudian dompete ditempokno iki mari ngono muji. Ancen wong apik kok. Ancen wong ikhlas kok. Ketika dipuji kowe ngene fayasho direken Mbak. Tidak ada reaksi apapun kecuali direken ngoten lho. Pancen aku apik ternyata. Pancen aku ikhlas aja. Lah aku gak ming gara-gara ngereken iki dia sudah masuk kategori riya. Ayo kan yo. Nah ini tambah ruwet kan ngaji. Fayarji'u amalu ila riya, maka amalnya itu kembali pada posisi riya meskipun di awal dia tidak niat riya. Jadi rusak amal niku cara makane cara awake dhewe arep-arep ganjaran teko amale awake dhewe iku wangel lho. Karena pangeran niku nata sakmono. Iki contohan menungso nggih, hisabe menungso niki. Niki hisabe simulasi hisab ulama tasawuf
tasawuf. Dan niku pangeran. Jelimet mana mesti kan ngoten. Jadi rusake amal iku iso perkara ket awal, mulai dari awal, iso tengah-tengah. Kan ngoten. Bahkan akhir. Wis banyak cara bagi setan itu untuk nggodha awake dhewe. Ngoten lho. Makane gak oleh awake dhewe niku ngrasa aman niku gak oleh. Wa minha. Kalau terusaken ya aman ya, amir ya. Wa min halan niku setengah saking ndako iki rak tarkul amal utawi ninggal amal min ajlin nasi krana arahe menungso. Nah niki malih. Ninggal amal, ninggal ngelakoni sesuatu krana menungso, mbok krana isin, mbok krana apa. Macak nyaponi omahe cak sum wis. Ketok amiatok liwat. Wah, iki masalah iki. Ngali ae, ngali ae. Timbang diserang ya. Ketika awak dhewe ngali, kuatir diserang ambek amiatok iku mah. Nah, mestine amal apik iki dilakoni awan gak dilakoni. Niki masuk kategori ninggal amal krana menungso. Nah, iku. Tarkul amal min ajrin nas. Qala dawu sapa Al-Fudail bin Iyad. Tarkul amal ing dawu tarkul amal ilahi. Tarkul amal utawi ninggal amal min ajrin nasi krana arahe menungso iku riyaun riya. Gak ngelakoni amal krana menungso niku riya. Ngelakoni amal krana menungso niku iso kategori kufur, Pak. Tapi ninggal amal krana menungso niku kategori riya. Wal amal lah niki lho, wal amal min ajlis. Wal amal utawi amal min ajlin nasi saking arahe menungso iku utawa krana arahe menungso iku syirkun syirik. Berarti nggih. Batasane jelas ya. Ninggal amal krana menungso riya. Ngelakoni amal krana menungso syirik. Wis garis iki prinsipnya niku prinsip. Wal ikhlasu utawi ikhlas. Seneng aku ruwet yo. Wal ikhlas utawi ikhlas. Yang penting untuk mengemukan itu ngeten sebenarnya. Kalau seandainya ulama itu mampu berpikir sedetail ini, mempertimbangkan setiap aspek, sedetail ini, itu asumsi ini kan ngeten. Pangeran niku melampaui ulama, Pangeran niku mestine ketika hisab niku nggih melampaui niki, Kalau sesuatu yang bisa kita ikhtiari saja, kita itu lepas. Asumsi ulama itu kan menungso. Menungso itu kan, padha menungso nih, asumsi ini sih terakhir. Apa meneh hisabe pangeran. Ate awak dhewe sing diterangno nduk kene niki, awak dhewe gak tau krungu blewas. Katakanlah ngoten. Tidak terfikirkan sama sekali di pikirannya awak dhewe, di benahe awak dhewe. Itu berarti banyak hal yang sebenarnya kita tidak tahu gitu. Akan apapun. Nah, itu susah ya. Kalau kita ndak, asumsinya kan, kalau kita ndak tahu, itu kemungkinan salahnya itu kan besar. Ngitung-hitungnya mek ngoten to. Hitung-hitungnya mek ngoten. Wal ikhlasu utawi ikhlas iku ayu afyaka yanto marasake sapa al haqqu ta'ala Allah kang hak minhuma saking karone syirik lan riya. Ikhlas itu apa? Ikhlas itu ketika kita mampu terlepas dari syirik dan riya. Niki ikhlas nih dalam kategori ini. Wa makna dzalika utawi maknane mengkono mazkur min qouli Fudail iku annaman saktenane wong azama kang nejo sapa man ala ibadatan ing atase ibadah wa tarakalan ninggal sapa man ing ibadah makhafata ayyaroha makhafatan krana kuwatir ayyaroha ing yen to ningali ing man sapa annasu menungso fahuwa mongko utawi man iku murain wong kang riya. Kalau seandainya orang itu punya azam, punya niat untuk melakukan ibadah, punya keteguhan ngoten ya, azam niku untuk melakukan ibadah, wa tarakaha kemudian dia meninggalkan makhafatan ayyarahunnas krana kuwatir engko didelok menungso, fahuwa murain. Maka dia orang yang riya. Li'annahu krana satenane man iku taraka ninggal sapa man ing ibadah min ajlin nasi krana arahe menungso. Karena dia tidak melakukan ibadah tersebut karena manusia. Beda ate amma lau taraka anapun lamun ninggal sapa man ing ibadah liyaf'alah hadirapun agawe sapa man ing ibadah fil khalwati ing dalam persepen
Fahada mongko utawi ikilah tarku iku mustahabun mustahab. Beda kalau seandainya ya contoh iku mang kate macak ngelakoni keapian ketok koncone mari ngono wis guys engko ae atik koncoku wis liwat wis ngali ha iku beda. Fahada mustahab iki wis mustahab sing apik ngene illa antakuna niki tetep melok makomat ya tetep melok porsine dhewe-dhewe. Illa antakuna angin yen to ana sapa sira iku illa aya antakuna angin yen to ana apa ibadah iku faridatan fardu au zakatan utawa zakat wajibatan kang wajib au yakuna utawa ana sapa man iku mimman saking wong yuktada kang den enut sapa bihi man fal jahru mongko utawi jahr ngedeng bidzalika ing dalem mengkono fardhu ila akhiri iku afdalu luwih utama. Beda ati ibadah sing dilakoni iku ibadah fardu. Zakat atau hal-hal yang lain lah. Karena kalau kita melakukan ibadah fardu, lah ten ibadah fardu niku wonten ngeten, wonten wonten kategorisasi syiar niku ya, syiar niku. Contoh, masjid ten ngelom, ganok jamaah. Yo awak dhewe kudu budal jamaah. Krono nopo? Krono nopo nggih? Imaratul masjid, ngeramekno masjid niku kategori syiar. Ngoten. Ketika kemudian awak dhewe gak syiar nang masjid, ngoten nggih? Gak syiar ngetokno islame awake dhewe, maka pada titik itu akan bermasalah. Bahasa paling gampang ngoten ya. Akan bermasalah. Dadi terus ninggal barang sing wajib, barang sing fardu krana menungso gak oleh. Ngoten. Tunggal. Jadi tidak bolehnya kita meninggalkan amal untuk dilakukan di lain waktu itu selain tema-tema atau ibadah-ibadah yang fardu. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau sosok yang meninggalkan ibadah itu adalah orang-orang yuktadawi, tokoh masyarakat, wong sing didelok, ngoten. Atik dia itu tokoh masyarakat, public figure, influencer, nah ngono-ngono istilahnya. Maka pada titik itu dia tidak boleh maka pada titik itu wal afdol al jahr ngoten nggih sing paling apik ngedeng krana apa krana ngene kuwi wonten ada tambahan ngoten nggih ada tambahan efek napa cek iso didelok ambek wong liya ngoten iku masuk kategori syiar. Nah niku lho krana iku didelok ambek wong liya maka sing paling apik apa sing paling apik jahr. Jadi sekali lagi nontok objeke ibadahe sing kate dilakoni iku atik fardu maka harus dilakoni ana wong gak ana wong. Sing kedua delok awake dhewe iki masuk kategori tokoh apa gak? Atik masuk kategori tokoh ya sing luwih apik ketokno. Yo atik kabeh ngaku tokoh ya sak repotan ya. Wa min halan iku setengah saking dakok iku ruya hikayatul a'mali ya nih. Hikayatul a'mali utawi nyeritakake pira-pira amal as-sholihati kang bagus. Bagus-bagus. Allati waqa'at kang tumibu apa amali sholihat fi azmanin ing dalem pira-pira zaman madot kang wis kliwat apa azman. Walam yas'ur lan durung weruh biha kelawan amali sholihat sapa ahadun wong illa liharadin angin krana pira-pira sejo angin krono sejo syar'in kang bangsa syara. Salah satu dakok iki riya yang lain yaitu menceritakan amal soleh yang dilakukan di masa lalu yang sebenarnya tidak ada seorang pun yang tahu, dan menceritakan ini tidak karena tujuan syariat. Ngoten niki masuk kategori dakok iki riya. Fa inna hikayataha mengko satenane krana satenane nyeritakake amali sholeh bihoiri horodin kelawan tanpa sejo syariin kang basa syariat naruddu iku yaruddu bisa balekake apa hikayah ing amal sholeh ila suratir riya'i maring bentuke riya biya kelawan amal sholeh hala amalia ing dalem tingkah amal ing dalem tingkah ngelakoni ing amal sholeh. Karena menceritakan amal soleh yang terjadi di masa lalu, dengan tanpa tujuan syariat, dengan tanpa adanya horot syar'i, itu sama saja dengan
mengubah atau kembali ke masa lalu, kembali ke masa lalu, seolah-olah dia melakukan amal itu karena riya. Jadi apa secara bentuk langsung berubah. Sing awale mestine duduk nopo amal krono riya dadi amal krono riya. Wa min wasiyati sayyidil lan iku setengah saking wasiate Gusti ingsun Aliyil Khawas rahimahu wa ta'ala li ashabi maring pira-pira santrine Ali ihdaru ing dawuh ihdaru ila akhiri ya ihdaru utawi dawuh ihdaru ila ihdaru rumeksa sapa sira minat tasmi'i saking ngrungokake bi amalikum kelawan pira-pira amal sira kabeh fa inna mengko sak tenane tasmi' iku yubtiluha batalake apa tasmi' karya kaya riya ala hatin ing atase pelanggaran sawaen kang padha kama kaya barang soroh kang mertelake ing ma bidzalika kelawan mengkono ibtal apa lah hadis Syekh Ali Al-Khawas dawuh jogon awakmu teko nyerita-nyeritakno amalmu krana nyerita-nyeritakno amal iku iso mbatalno amal kaya riya wis padha nyerita-nyeritakno amal sing awale mboten riya niku padha karo riya seperti yang dijelaskan dalam hadis. Lakin, nah ini beda nih. Lakin litasmi tetapi ini ikut tetap kedua tasme dawaun utawi tombo. Tetapi menceritakan amal baik itu si ono tomboi, si ono carane ngatasi ini. Apa iku? Wawa utawi tasme, wawa utawi dawa iku ayandama yang to getun sopo al abdu kawula ala dalika ing ngatasi mengkono tasme. Wayatu balan yanto tobat sopo abet mindalika saking mengkono tasme taubatan kelawan taubat sodikotan kang temen biannau kelawan satenane abet iku la yaudu ora bakal bali sopo abet yasmau ing nyeritakno ahadan ing wong suci minan nasi saking para manungsa bi amalin kelawan amal min amali saking pira-pira amale abet. Ya apa carane ngatasi nyerita-nyeritakno amal niku? Gini ku getun, kemudian tobat sing temenan niki temeriki didefinisikan la yauda yasma'ah dan tidak mengulangi nyeritakno amal. Manane? Tidak mengulangi nyeritakno amal. Apa kok tobat iki iso marasno tasme, iso marasno nyeritakno amal iku? Idi taubatu krana utawi taubat as-shadiqatu kang temen iku tamhu bisa nglebur apa taubat tilka zallata mengkono keluputan. Fa idza taba mengko ari kalene taubat sapa abet kadzalika kelawan kaya mengkono taubat niku mangke apa iku layak udu niku raja mengko bali apa amal sahihan halih sahih bimasyiatillah kelawan kersane Allah Ta'ala. Karena atik gelem tobat maka amal itu akan dikembalikan ke dalam posisi semula apa? Dalam posisi ketika dia tidak riya, ketika dia belum menceritakan amalnya. Jadi amal yang awalnya memang gak riya kemudian tidak cerita kan tadi riya tapi ini kita sih sakit ditobati beda atik ket awal amale krono riya ngoten bihilafir riyai berbedani kelawan riya lianna krana satane riya iku yufsidu ngrusakake apa riya al amala ing amal min asli saking asale amal saking asale riya krana atik nglakoni amal dari awal motivasinya melakukan amal soleh itu karena riya maka sak terusé rusak tapi nyerita-nyeritakno ini kan benten nyerita-nyeritakno ini kan nggih tengah-tengah mawon rusake niku pas tengah-tengah soalnya napa cerita dengan tanpa tujuan syariat. Ngoten. Wa minha. Cek anteno nggih, pun disendeni riyen, Wa minha lan iku setengah saking dakok riya qathul mazhi. Ngoten nggih. Utawi megot guyon al mubahi kang mubah. Idza dakhala dikalane manjing sapa man wong yustahya kang den wirangi sapa minhuman. Ngoten nggih. Contoh. Temriki dijelasno salah sijine dakok iki riya niku ketika kita berhenti bercanda yang mubah
mandeg guyon ngoten nggih ketika ana wong sing disungkani muncul ngoten wis moro-moro nang Cak Hum iki ana Habib Lutfi Pak wis langsung guyone awak dhewe mandeg lah niku masuk kategori dako ikir riya waqad kana lan temen ana sapa Al-Fudail bin Iyad rahimahullah taala iku yaqulu dawu sapa Fudail laukila lamun den ucapake anna amirul mukminin sak tenane apa anna amirul mukminin sak tenane amirul mukminin iku dahilun manjing alaika ing atase sira as-saata ing dalam iki waktu fasawaitu mongko ngratakake sapa ingsun lihyati ing jenggot ingsun bidi yadaya kelawan tangan ingsun ngeten ya lahiftu mongko yektine kuwatir sapa ingsun an aktuba ing yen to den tulis sapa ingsun fi jaridatil munafiqina ing dalam golongane pira-pira wong munafik. Fudail bin Iyad dawuh iki cara awak dhewe iki saiki guyon saiki wis biasa ngeten iki moro-moro kemudian ana woro-woro Amirul Mukminin Presiden Jokowi ngoten iki Pak Jokowi mampir nang omahe Cak Hum wis moro-moro Pak Jokowi teko mlebu ndelala awak dhewe iku macak sok jaim ngoten niki ten mriki deskripsine macak jaim niku njempoki jenggot ngoten mbola awak dhewe ekspresine beda-beda ya maka ketika kemudian Amirul Mukminin niku mlebu kok ndelala awak dhewe iku mari ngono macak ngeratakno jenggot noto kopya ya apa carane ketok rapi klambi iki wis genah tagak lahiftu aku kuwatir bek-beke kemudian aku iki dikategorikno sebagai orang munafik. Nah niku sing soto anu menciptakan stabilitas dalam kondisi apapun di hadapan siapapun niku kan PR awak dhewe. Ojo sampai kemudian ate ana wong sing awak dhewe sungkani awak dhewe macak jaim. Ketika wong wis liwat ngono awak dhewe macak gapleki maneh. Nah, kasak repotan ngono. Fala taktok tegese mongko aja megot sapa sira ya akhi he dulur ingsun. Al-mazha ing guyon al-mubah kan mubah li ajli dakhilin krana arahe wong kang manjing alaika ing atase sira ati wis koyo ngene aja ati wis guyon aja mau pedhot ketika ana wong sing mlebu ngoten nggih mbok macak sungkan mbok macak apa illa biniyatin sholihah angin kelawan niat sing apik ngoten lho jadi atis guyon biasa mawon ojo dipedhot kecuali memang awak dhewe iku paham betul ya bahwa kita menghentikan guyonan niku karena niat yang baik ngoten jadi awak dhewe kudu bener-bener yakin kudu bener-bener sadar betul kita mandekno guyonan iki biniyatin sholih ate gak yakin betul ojo tindak wis jarno ae kuwatire ngene ku wae kuwatire awak dhewe masuk kategori wong-wong sing munafik fa inna kharqana musil abdi krana sak tenane bedai aling-alinge kawula indaman ana sandinge wong yustahya kang den wirangi apa minhumman iku aulah luwe utama minirtika bis tinimbang saking oleh nglakoni sapa man sifatan nifaki ing sifat munafik krana ngene awak dhewe ate ngene ketika awak dhewe mandeg guyon krana ana sing mlebu krana ana wong sing disungkani ambek awake dhewe iki kuwatire ate mandege dudu perkara niat saleh awak dhewe akan dikategorikan napa wong sing masuk kategori wong munafik ngoten bahasa itu mriki awakmu ketok eleke nduk ngarepe wong sik mok sungkani iku sik luwe apik daripada awakmu masuk kategori wong sing munafik ngoten jadi ketok elek iku luwe apik daripada kemudian awak dhewe iku dadi wong munafik wa min halan iku setengah saking riya niki hampir sami azyadatu utawi tambah fil itraqi ing dalem dingkluk wal khusu ilan khusu lidkhuli ahadin krana manjingi wong suwiji minal akabiri saking pira-pira wong kang agung wahirim lan liyane akabir iki wae wonten kiyaine awak dhewe wis cara nang ploso niku ate wonten kiai ngoten diwingkluk ngaten
Mari ngono ndingklu awak dhewe niku ndingklu temen. Jadi sing biasane ndingklu ngono didingklukno maneh ngono. Jadi ndingkluke di teman-teman ngono. Di khusuk-khusukno. Ngoten. Jadi niku masuk kategori dako ikir riya. Waqat kana lan teman-teman ono sapa sayyidi Gusti ingsun Aliyul Khawas rahimahullah taala. Iku yaqulu dawu sapa sayyidi idza dakhala ing dawu idza dakhala ila akhir. Wah alhamdulillah mari rek. Idza dakhala kalane mancing tersiksa ngono. Idza dakhala kalane mancing ala hadikum ing atase salah sira kabeh sapa amirun amir. Wa fi yadai hal iku tetep ing dalem tangane ahad subhatun utawi tasbih yusabbihu kang tasbihan sapa ahad dia kelawan subha fala yudamha mongko aja nglanggengake sapa ahad mongko aja nglanggengake fiyadi ing dalem sapa ahad ing subha fiyadi ing dalem tangane ahad illa biniyatin angin kelawan niat sholihatin kang saleh. Ngoten. Awak dhewe iki tiba-tiba ngoten nggih ana wong sing disungkani mlebu nang ruangan iki. Ngoten. Lah ketepaan nduk tangane awak dhewe iki ana tasbih. Iki parah maneh. Ketika wong sing disungkani niku mlebu wus tasbih iki moro-moro mlaku dhewe, Pak. Ilat niku moro subhanallah. Lah, ati wis koyo ngono iku, kalau seandainya kita ndak jelas motivasi kita memutar tasbih, niat kita memutar tasbih itu apa? Lidah kita itu melafatkan tasbih itu apa? Kalau kita ndak sure gitu ya, ndak yakin kita niatnya karena apa? Hentikan. Ndeken. Ngoten ya. Kecuali kalau kita benar-benar yakin bahwa niat yang muncul itu adalah niat yang sholihah. Wal yahdhar lan becik rumeksa sapa ahad min ayakuna saking yen to ana sapa ahad iku jalisan wong kang lungguh yadhaku hale guyon sapa ahad wa huwa alhi utawi ahad iku hafilun wong kang lali anillahi taala saking Allah taala. Terus hati-hati yo rek. Kula nggih maksudnya untuk kabeh. Mif hati-hati yo, mif hati-hati yo. Ketika awakmu lungguh guyon, kemudian guyonmu mif iku lali ambek pangeran. Tiba-tiba fayat hulu mongko mancing alaihi ngatasi sapa amirun pemimpin moro-moro melbu Pak Jokowi mbo kiai ini awak dhewe mbo siapapun lah sing disungkane awak dhewe fayat hudu. Jadi tengah-tengah guyon niku ya tengah-tengah guyon niku kula tengah-tengah guyon sing awak dhewe ku lali ya pangeran